Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Ikhwan Haidar Rosid saking absen 18. Kula Andrika Nanda Arif Wasyawan saking absen gangsal. Kula Jovinka Abdul Maharani saking absen 19. Kula Nadine Koiria saking absen 3 dosa. Sakniki kula kalian kelompok 3 badhe ndamel video podcast tentang tata tertib ing sekolahan. Kados pundi aturan tata busana ing sekolahan panjenengan? Aturan tata busana ing sekolahan kula niku tumrap ing babagan rambut sing rapi, lajeng wonten seragam sing memenuhi aturan niku nggih seragam sing rapi, mboten wonten coretan-coretan. Nggih, rambuté niku mboten wonten wernane. Ngoten niku. Mengapa siswa dipun paringi watasan babagan piranti elektronik nalika sinau? Amarga siswa dibatasi tentang handphone menawi siswa boten rame pas pelajaran. Punapa wonten aturan khusus nalika mlebet kelas? Wonten aturan khusus nalika mlebet kelas. Niku inggih ngelatih kedisiplinan siswa piyambak. Dadi mlebet kelas niku wonten aturane. Inggih kepisan niku salam. Salam banjur kita salim marang gurune. Iku inggih bagian saking adab kalian unggah-ungguh lan solah bawa. Wonten niku. Kados pundi disiplin rawuh lan ketepatan wekdal ing sekolah? Ketepatan medal ing sekolah enten wektune yaiku paling telat nggih jam 7. Mergane sekolah nggih enten peraturane dhewe-dhewe. Menapa siswa kenging maem utawi ngunjuk ing kelas? Saged diulang. Menapa siswa kenging maem utawi ngunjuk ing kelas? Menapa siswa kenging maem ning kelas niku wangsulanipun saking kula, siswa niku mboten kenging maem teng kelas. Punapa siswa niku mboten kenging maem ning kelas amargi saged ganggu proses pembelajaran wonten ing kelas. Sampun. Kados pundi aturan babagan kabersihan kelas? Aturan babagan kebersihan kelas yaniku wonten ing jadwal piket ing kelas amarga kelas tetep ketinggalan resik lan rapi. Punapa wonten giliran jaga kelas kangge siswa? Wonten giliran jaga kelas kangge siswa niku inggih demi kedisiplinan lan kebaikan siswa. Mriki nggih teng kelas nggih wonten barang-barang penting sing mestine kangge dalam pembelajaran sakdintenipun. Kados pundi paugeran nalika jam istirahat? Nalika jam istirahat siswa biasane medal teng kantin utawa
mlaku-mlaku ing sekolah lan biasane salat teng masjid utawa musala. Menapa wonten sanksi tumrap siswa ing nglanggar aturan? Menapa nggih wonten sanksi ing siswa ing melanggar aturan niku amargi aturan niku wonten inggih diterapne, mboten dilanggar. Menapa? Aturan niku penting dados kehidupan sakdintenipun manungsa, inggihipun siswa teng sekolah. Ampun. Kepriye tata cara nyuwun izin menawa mboten saged mlebet sekolah? Nyuwun izin menawi mboten mlebet sekolah yaiku dengan migunakake ndamelake surat izin tidak masuk sekolah Punapa wonten aturan bambakan tugas omah? Napa? Punapa wonten aturan babangan tugas omah atau PR? Wangsulan kula tentang aturan babagan PR niku fungsinipun inggih damel siswa belajar boten teng sekolah mawon. Siswa niku nggih dituntut belajar wonten ing papan sak mijilipun sekolah. Kados pundi aturan bab tata krama siswa dhateng guru? tata krama siswa dhateng guru yaiku ngucapake salam lan hormat dhateng dwija. Punapa siswa kenging melu organisasi kados OSIS? Siswa kenging mlebet organisasi kados OSIS niku saged numbuhaken rasa ngajeni kita ing sekolahan lan kita kados duweni keaktifan piyambak teng sekolah. Punapa kenging nyemprot pewangi utawi barang kimia ing kelas? Amarga kelas ben ketinggalan wangi lan resik. Kados pundi aturan minggunakake perpustakaan? Aturan migunakake perpustakaan niku wonten sepisan wonten babagan sabare maos buku niku buku dirapikaken wonten ing rak-rak perpustakaan. Lajeng nyupot sepatu saderengipun mlebet ing perpustakaan. Lajeng boten rame lan boten merusak ing perpustakaan. Matur sembah nuwun kita sedaya saking kelompok 3. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.